Saya ulang, tolong nanti dijadikan status di FB masing-masing. Loh, ini rangkaian kata-kata indah kayak gini nggak mudah. Nggawe kata-kata ini ora gampang, mulane larang. Larang. Loh, lokal karo internasional yo beda. Pengen murah yang ngundang Modin ngono ae. Murah ya. Iya, izin Pak Administrator, kadang-kadang ngono sing sambat, "Tuh, Anwar Zahid itu saiki luarang." Aku yang jawab, rupa yang nggawa rega. Beda merek ya beda harga. Ya pengen murah ya mandormu dhewe kuwi ngono ceramah. Murah kowe. Jadi saya ulang ya, kalau Ramadan tidak mampu membuat kita lebih baik dalam beribadah dan pengabdian, mungkin hanya kematian yang akan membuat kita menyesal karena telah meninggalkan ibadah dan pengabdian. Iki sing lenger-lenger kita wis krasa. Ana sing mau mikir lenger-lenger. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Ramadan itu latihan. Lepas Ramadan, lah kita harus bisa praktek lapangannya ini yang justru lebih penting. Contoh konkret ya, Ramadan kita dilatih untuk qiyamul lail agar rajin sholat malam. Buktinya bisa kok tiap malam ikut tarawih plus witirnya. Bisa kok. Itu kan latihan, saudaraku. Tiap malam kita dilatih qiyamul lail, tarawih 20 rakaat, ada yang 8 rakaat, nggak usah dipersoalkan. Yang soal yang masalah itu yang nggak tarawih, nggak usah ribut perkara itu, kuno misalnya. Plus witir 3 rakaat, bisa kok tiap malam. Ini tujuannya kan selesai Ramadan sholat malamnya terus. Dan itu merupakan tanda kalau pelatihan dan pendidikan Ramadan berhasil. Kalau Ramadannya rajin tarawih witir, begitu Ramadan selesai qiyamul lailnya juga ikut-ikutan selesai, gagal prosesnya. Mikir kayak lah wong aku Ramadane ra tau melok traweh kok. Ya Allah, kenapa sih kita seperti itu? Kan kita dilatih agar rajin sholat malam, padahal ini loh, tiap malam mesti bangun, angger bengi yang ngelilir, tapi gak sholat, gak tahajud. Wah, nguyuh, nek gak nguyuh yang nguyuhi. Ya tangi tapi gak sholat, nguyuh, bar nguyuh terus lo turu maneh. Ya Allah, berarti wong Perhutani kira usum cewek ya. Lebar nguyuh turu maneh, jemberi wong. Ayo-ayo do kepet. Ya cewek sik to, Bu. Bar cewek baru turu ya katokan kok. Ini kan kita sesungguhnya dilatih toh. Ramadan itu latihan qiyamul lail. Lepas Ramadan berarti qiyamul lailnya terus. Tapi kita rata-rata kan berhenti. Ini namanya puasanya tamat, maksiatnya kumat. Begitu lebaran ibadahnya ikut-ikut bubaran. Ramadan mau witir, Ramadan selesai witirnya kenter. Ini namanya kan seperti itu. Ramadan setan dibelenggu di penjara, begitu Ramadan selesai setan dilepas, manusianya pada kesetanan. Orang yang gagal berproses seperti itu. Kenapa kita dilatih memperbanyak sholat sunnah? Ya karena sejauh ini sholat-sholat kita itu kan minim banget. Sholat sunnah kan enggak, duha juga enggak, awabin juga enggak, rawatib qabliyah ba'diyah juga jarang-jarang. Kadang ada sholat fardu aja masih ditawar. Harusnya sehari 5 kali dijadiin 5 hari sekali. Jadi ropelan usolli fardhu subhi wad duhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Jadi nanti takbiratul ihramnya sekaligus 5. Allahu akbar bar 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 bar. Rukuk ya pisanan lima, entul jendit, entul jendit, entul jendit, entul jendit, entul jendit. Nanti salamnya gobek pengen gobek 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 gobek. Ini wong koclok ya ngene. Kalaupun sholat fardunya lengkap, nggak mutu, nggak kualitas, kita nggak pernah konsen, nggak pernah khudu, nggak pernah khusyuk, walaupun lafat niat udah difasih-fasihin, usolli usolli us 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 usolli. Wah, takbirnya Allahu Akbar. Coba begitu kabiru walhamdulillah katsira subhanallah bukrata wa asila, wis mulai ndak karo-karuan. Inni wajjahtu, wulan Sawal ya akeh wong ewah. Allahu Akbar, THR ya mau sak witi. Mi Allahu liman hamida, padahal ADM sing biyen ke THR gede lho. Allahu Akbar, wis ndak karo-karuan pikirane. Sawah ya ora panen. Allahu Akbar, iki bojone Solikin ya mana bisa niliki bayi sing ngopo. Jadi ini kita sholatnya kan nggak mutu, nggak kualitas lah. Ini bisa ditambal nanti dengan sholat-sholat sunnahnya, maka disuruh memperbanyak sholat sunnah. Kita dilatih Ramadan untuk rajin baca Quran, sampai dikatakan Ramadan itu syahrul Quran, bulan dimana kita memperbanyak membaca Al-Quran. Bukan hanya sekedar membaca. Padahal ini mohon maaf banget ya, mayoritas belum bisa membaca Al-Quran. Ayo sing mangkel rene, tak enteni nang saya. Ini yang di depan saya ini kayaknya baru bisa membunyikan Al-Quran, belum sampai pada tingkat membaca, baru membunyikan. Lo membunyikan sama membaca itu beda. Kalau membaca itu membaca, kalau membunyikan itu membunyikan, jadi nggak sama lo. Sorry ya, anda itu baru bisa membunyikan, belum bisa membaca. Membunyikan itu memindah dari tulisan ke ucapan, itu namanya membunyikan. Lah kalau membaca, memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman, itu baru membaca. Lah selama ini anda udah paham isi kandungan Al-Quran, paham artinya, paham maknanya. Lah iya wi mek ngunekno. Ya padha karo sampean maca tulisan bahasa Inggris ngono iku. Ya iso ngunekno, tapi ora ngerti karepe. Itu membunyikan. Membunyikan itu dapat pahala tapi nggak dapat hidayah. Kalau membaca dapat pahala, ya dapat hidayah. Seneng aku administrator salame fasih, karek hidayah. Lo kadang-kadang sing muslim lucu salam assalamualaikum. Beliau tadi fasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fasih banget. Kadang yang muslim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walik-walik. Sekarang hidayah tok, paham. Buktinya beliau kan juga ngefan ke aku. Coba kalau nggak percaya ya, misalnya yang lain usul bikin tabligh, bikin pengajian, mesti pertama sing dilirik mesti aku. Orang-orang nih, orang kalau udah jatuh cinta kan kayak gitu. Membaca, harapannya lepas Ramadan ya terus kita baca, kita pelajari kandungan maknanya. Ramadan kita juga dilatih puasa. Ini latihan riyadhah, latihan tirakat. Setidaknya para jamaah kita dididik agar mempunyai kepekaan sosial yang tinggi. Gini, puasa itu secara syariat dulu ya, belum sampai pada tingkat bersihkan diri kembali fitri. Ini nanti agak berat. Kalau menjaga alam amanah ilahi, ini wis penggaweanmu wisan. Loh enak, memang bener, berakhlak itu kan ada tiga, akhlak kepada Tuhan, akhlak kepada sesama, akhlak kepada lingkungan, termasuk berakhlak kepada alam. Alam ini juga wajib kita berakhlak dengan baik. Kalau kita nggak berakhlak dengan baik, alam juga bisa marah. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Lah iya, alam pun bisa enggan bersahabat dengan kita. Kenapa? Kitanya nggak mau bersahabat baik dengan alam. Kenapa sampai banjir? Lah hutan-hutan ditebangi. Hutan itu kan menyerap air. Pinter sampean timbang aku, nek ngene iki malah mbok guyu aku. Kenapa kok ditebangi? Ya karena kadang-kadang nggak beres, salah wiridan. Harusnya ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, dibaca yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu. Harusnya kan ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu. Tapi bacanya yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu, yo kayuku yo kayumu. Apa maneh lek wis mandor kerja sama karo blandong. Kowe matimu mesti kelolot oyot. Sing parah ini ADM menyetujui. Parah meneh kowe. Ana rekomendasine soalnya. Salahnya njaluk ngumbah. Iki nek gak kiai rodok gendeng ra ngira wani ngene. Mohon maaf ya. Siapa ngomong? Gak dibayari piye, kontrake jelas kok. Dengar sendiri kan, yang lain itu kalau jalur biasa itu 2 sampai 3 tahun. Nah, sekarang 2020 udah tutup, 2021 jadwal pembukaan jadwalnya nunggu bulan Sya'ban. Kemarin untuk tahun 2020 dibuka jadwal 2 hari 1 tahun habis terjual. Iya, lah kalau jadwal model penculikan ini kan yo seje. Loh, yang umum itu kan naik kereta, keretanya kereta ekonomi, VIP yo. Padak nih, undang nih rasudi aku. Lah iya, padahal nang kuwi cara regane jati pirang wit moan. Ajur ya wis kok. Ya Allah, ya Allah. Kita dilatih puasa agar kita paling tidak mempunyai kepekaan sosial. Lapar, haus, dahaga, letih, kita merasa gini yo rasanya jadi orang miskin. Ngene to rasane dadi wong ra duwe iki. Ngene to dadi wong melarat. Akhirnya welas. Maka setelah itu sosial kita tinggi. Tapi kita kan banyak yang gagal. Harus dilatih sebulan berpuasa agar merasakan derita orang miskin. Tapi kita nggak ada kepedulian kadang-kadang. Mohon maaf. Ono wong ngamen ning ngarepe omah. Permisi, jreng, prei. Padahal baru gitar dibunyiin jreng, prei. Sing guyu kulino gitu. Lah ada pengemis itu wis ya Allah ngerpo-ngerpo. Bu nyuwun sak welase karo ngatong-ngatong ngono. Rene meneh. Lagek bar kok kene kok wis tok kene neh. Oh, berarti tahu krungu bojone ngono kuwi. Ya Allah. Lah puasa ini top, agama apapun ada kewajiban puasa, walaupun cara berpuasanya berbeda. Iya. Nah orang-orang yang hebat, orang-orang yang top, berkedudukan tinggi itu rata-rata orang-orang yang ahli puasa. Ya titeni lah ngono. Raja-raja dulu itu ya ahli tapa, ahli puasa. Presiden kita semuanya ahli puasa. Bung Karno sang proklamator, ahli topo, ahli puasa, ahli tirakat. Pak Harto 32 tahun jadi presiden. Wih kalau nggak orang kuat ya nggak mungkin. Ahli puasa beliau. Pak Habibie, wongnya nggak gede, gedean ADM. Pak Habibie, tapi kecerdasannya diakui dunia. Hebat, ahli puasa, nggak pernah meninggalkan puasa Senin Kamis itu Pak Habibie. Pak Jokowi juga begitu, ahli puasa. Anwar Zahid gak patek. Loh iya, loh orang-orang dulu yang sakti-sakti itu kan ya ahli topo. Topo broto, pujo broto, tarak broto, ngening no cipto mandeng pucuking grono, mekek babahan hawa songo madhep mantep mringkang murba waseso. Akhirnya sakti mandraguna. Ora tedas tapak paluning pandelan tebing gurendo, otot kawat balung wesi, kulit tembaga, rambute linggis. Keringete oli, uyuhe bensin. Isinge lho cagak listrik. Saking saktine. Bedil mingsil, tombak laka-laka, suduk mantuk-mantuk, tuki bantal ngorok. Pokoknya orang-orang yang ahli puasa itu top. Top. Jangankan manusia, binatang aja itu loh. Yang hebat-hebat, yang top-top, sakti-sakti itu yang ahli tirakat, ahli puasa. Betul, ada binatang dijuluki raja, si Raja Rimba, the king of Wono. Raja hutan ini duduk administrator. Raja hutan ini singa, harimau, hebat, semua binatang tunduk, takluk, nggak ada yang berani. Gajah begitu gede, nggak berani sama harimau. Unta, jerapah, tinggi besar, kalah sama harimau, takluk. Ya padha karo ngene iki, mandor karo administrator ya ora ngira wani, mandore kebedi dhuwur, administratore cilik kene. Mandor gak kira wani, kalah pangkat. Ngono lho. Administrator wedine karo direksi. Mulane sakmene kae sing dikei bingkisan ya mek telu iki. Iya beliau pensiun. Artinya kang menghormati sesepuh. Ternyata administrator ya sik wedi kualat. Rungokno. Lho iya to ya cara polisi lho. Mbok bribdai kok wedi dhuwur, petuk kombes ya ngene. Kombese cilik padahal. Wis ngono iku. Wis rungokno. Lah kenapa macan harimau itu hebat? Ternyata suka puasa. Makan dia jarang-jarang, sering luwe. Makanya lek ana mlaku apik, mlakune kaya macan luwe. Lah ngono to. Gak ana mlaku kaya macan kuwareken kuwi kan. Sering lapar, makanya hebat. Gak kaya wong perhutani. Su wis pecel. Jam 09.00 lodeh. Bar duhur gado-gado, bar ngasar soto, bar magrib rawon, bengi tangi turu nglutus e golek panganan. Tangi turu tengah wengi lho golek emplok-emplokan. Modele wong perhutani kaya wedhus modele. Panganan. Lha wong kok ngenyek. Kowe nyatane ngrungokno ceramah mbek mangan ngono kok. Wong aku ya urung klebon apa-apa. Sampai anu ngrungokno ceramah, ngrungokno ngaji aja sambil makan. Wedhus, wedhus. Yang nggak punya wibawa, apa ada? Wedhus punya wibawa. Binatang apa yang takut sama wedhus? Tambah wedhus sih wedian. Petuk garangan nih melayu kok wedhus. Jangankan garangan, nang ngisore ana kadal krusek jinjak-jinjak. Itu wedhus, nggak punya kesaktian sama sekali. Ada lagi yang ahli tirakat, ulo. Ulo upase mandi, ayam disembur mati. Kebo yo sakmono gedene disembur ulo, gelimbung, gletak-gletak. Kenapa? Ahli puasa. Ulo mangane arang-arang. Sampeyan tau ngerti ana ulo gayemi? Ulo kudungan kuwi. Gayemi panganan. Lumayan tak lono ulo kudungan, enek ulo kotangan. Iki wis tak alus-alusno bahasaku. Makanya ulo bisa nyampuh mandi upase. Sorry Pak ya. Panjenengan yo digigit ular, ulane cilik sak jentikan, ula ijo, cetet, kentolmu dicokot, lemes sampean, ngelimpruk-ngelimpruk, gak cepet ketulungan, oek sampean. Akeh wong mati gara-gara digigit ular berbisa. Nah, tapi sampean kok dicokot wedhus, rapopo, paling yo mau dekok ngono. Wedhus ora ndek upas, ora tau poso, ora tau tirakat. Ana tangga sampean dicokot wedhus sampai mati? Ora ana upase. Makanya kalau ada orang tua nang sambat, "Mbuh, mbuh, anak tak tuturi bolak balik kok ora gatekno, tuturi tambah bantah," itu bukan salahnya anak. Ah, pancene wong tuane ra duwe upas. Jujur ya, jujur. Nek gak jujur tak tinggal mulih. Jujur jawabannya. Pernah nggak, pernah nggak, pernah nggak bapak ibu nasihatin anak malah dibantah? Nate napa mboten? Nah, kuwi sebabe cangkemmu ra ono upase. Sorry, sorry, saya bahasanya kasar. Coro sampean kan ra cangkem tapi cocot ya. Jadi yuk sepurane, sepurane. Sampean lek pengen halus yuk ngundang penceramah sing bongso halus saya. Jangan saya emang kayak gini, tapi nyatanya ya tekan luar negeri, tekan tinggi. Tak karep mbok arani piye-piye, ndah sing sombong sing apa, sing administrator kadang urung tau roh Korea. Ya apa penggaweane ngutekno alas kok. Ngapunten, mohon maaf ya. Ini memang orang tua nggak punya upas. Kenapa? Oh, nggak gelem tirakat. Tirakat itu artinya kan taroka, meninggalkan yang jelek-jelek, gitu loh. Ada guru nasihati muridnya kok muridnya gak nurut, ini salah gurune, gak duwe upas. Orang ceramah bisa didengar banyak orang, dipikir terus gak ono upase. Yo ada upasnya loh, nyari upas itu ndak mudah. Tirakate suwe no pesantren, riyadho, suwe loro, soro, makanya saiki yo larang. Wes ora usah cerewet, larang kowe ora melok nyangoni ae kok. Yang nyangoni kuwi lho. Sombat-sambat larang sing apa? Kaya nyumbang piro ae. Wis tak omongi lek pengen murah sok nek mantu ngundang mandor. Wes. Maaf, di samping itu memang kenapa orang tua nasihati anak kok banyak nggak digugu sama anak? Ya emang salahnya orang tua. Kadang-kadang lek ono bocah wangel dituturi, "Bocah saiki." Ini salah ini. Sing bener ki wong tuwa saiki. Iya. Kan umum tuh kadang-kadang anak saking polahe ra karuan dableng. Pancene bocah saiki iki ra kenek dikandani wong. Sing salah kuwi salah ucapan. Sing bener ki pancene wong tuwa saiki iki ra godak nata bocah. Ora iso ndidik anak. Sing bener kuwi. Ya iya ya. Kadang anak nek dilokno, nakal kok iso kaya ngene. Buke iki biyen ra kaya-kaya kowe. Buke biyen ra kaya kowe. Jere anak, mbah ya ora kaya buke kok. Gini loh, denger saya. Saya itu kalau sebelah sini sayang, kalau sana sayton. Jadi gini ya saya. Orang tua itu harus banyak memberikan tuntunan kepada anak, jangan banyak tuntutan. Kalau orang tua zaman now itu kan lebih banyak memberikan tuntutan ke anak, nggak mau ngasih tuntunan. Orang tua sekarang itu bisanya cuma menyebut contoh, bukan memberi contoh. Harusnya orang tua itu kasih tuntunan ke anak, jangan banyak tuntutan. Anak dituntut, kamu harus berbakti sama orang tua, kamu harus nurut sama orang tua, kamu ngajinya harus rajin, kamu sekolahnya harus pinter, kamu harus bisa begini, harus bisa begini, harus bisa begini. Anak nggak ada potensi, dipaksa, dituntut, malah puret anakmu. Podo karo membonsai karakter anak. Kasih tuntunan. Engko mesti nurut. Kita kan enggak. Anak dituntut habis maghrib harus belajar, habis maghrib harus ngaji, nonton TV dimarah-marahi. Berapa kali ibu bilang, berapa kali mama kasih tahu, jangan nonton TV habis maghrib, ngaji, ngaji, ngaji. Ayo matiin televisinya, matiin TV-nya. Ini kalau ada tuntunan, mesti nurut. Ibunya bilang kayak gitu, itu sambil pegang Al-Quran. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. Nak, televisinya dimatiin dulu. Ini habis maghrib. Kan udah mama bilang. Nggak boleh baca, nggak boleh nonton TV habis maghrib. Matiin dulu. Nonton TV-nya nanti. Habis ngaji belajar, habis belajar baru nonton TV. Masa lupa nak mama ngono. Nurut. Nah, nak nonton TV dimarah-marahi, ping pira tak kandhani bar maghrib ngaji. Aja ndelok TV ae, ngaji, ibuke dolanan HP. Selfie kok. Gak ngono kadang video callan, aiginan. Ini namanya kan hanya menuntut tapi nggak menuntun, kasih tuntutan tapi nggak kasih tuntunan. Bapak sama, ketika mendengar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ayo ke masjid nak, ayo ke musola nak, udah pegang sajadah. Anak yang mesti manut. Enggak. Hayya 'alas shalah. Adzan ki lho nang masjid, jotos sira nang masjid. Kopok to piye kupingmu? Ayo budal nang masjid. Bapak apa nang warung? Ya berangkat anakmu wedi mbok jotosi, tapi budal mesti karo gremeng. Bapak taek to piye. Lah hanya dikasih tuntutan nggak dikasih tuntunan. Lah kita sebagai orang tua itu bisanya cuman menyebut contoh, nggak bisa memberi contoh. Nak, kamu harus bisa kayak itu loh nak, loh ngono. Tapi nggak ada contohnya dari orang tua. Oh, itu kamu besok harus bisa kayak itu, kayak Anwar Zahid. Itu enak Anwar Zahid ngomong sak jam ya hasilnya wes ketok. Lah, weh, cuma dikasih menengo menengo. Ngene iki terus ana sing bayangno, ndahne ya aku dadi bojone wong kuwi. Ora oleh ngono kuwi. Ah mbok bandingno karo bojomu ya bojomu gak ono apa-apane. Malah dibanding-bandingno. GR kok mbok enteni ke jam 1. Iki gek bengi wis ora iso turu wesan. Bayangno ya sesuk ketemu Anwar Zahid. Yes. Yes. Sapa ngomong pede-pede mau? Oh nyatane yo yo kok. Modele lo gak ngaku. Wes, gak apa-apa sih, aku suka kok. Apa? Sapa muni endel? Makasih. Tadi kasih contoh, jangan hanya sebutin contoh. Nah, kita dilatih seperti itu. Wes, wes, wes. Harapannya kan selesai Ramadan ada peningkatan. Kita kan enggak. Termasuk dalam hal bekerja. Harus lebih meningkat prestasinya, pengabdiannya. Jangan salah ya, ibadah itu bukan hanya yang ritual saja. Dipikir ibadah yang sholat sregep entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek, entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek, motor tasbih kenceng ber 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 ber, wiritane sumiati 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 sulastri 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 ber ber ber. Dipikir orang ibadah itu cuman yo yo kuwi sumiati kuwi. Makanya tak contoh aku ngerti sumiati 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 sumiati. Dipikir ibadah itu cuman itu, enggak. Ada ritual, ada sosial, ada yang hablum minallah, ada yang hablum minannas. Dulu zaman Rasulullah ada orang itu luar biasa dalam beribadah. Dia enggak pernah meninggalkan masjid. Hari-harinya, waktu-waktunya dihabisin untuk di masjid. Salat, zikir, iktikaf, salat, zikir, wiridan, iktikaf, wis masya Allah. Rajin banget, salatnya top. Ya maktubah, rawatib, duha, tahajud, top dia. Sampai orang bilang, "Tuh ahli surga itu." Kalau pengen tahu ahli surga, tuh orangnya. Kalau pengen ahli surga, pengen ngerti ahli surga, itu dia orangnya. Dia nggak pulang-pulang dari masjid. Omah-omah masjid nek jere wong Jenogoro. Akhirnya berita itu sampai ke Rasulullah. Banyak masyarakat yang menilai dia itu ahli surga. Rasulullah terus bilang gini, "Lo, kalian kok mengatakan kalau dia ahli surga?" "Iya ya Rasulullah, dia udah nggak ngurus dunia. Dia fokus ke akhirat, dia fokus ke ibadah. Wes gak mikir dunia, gak ngurus duit, gak ngurus dunia." Rasulullah nanya, "Lah, terus dia makan dari mana?" "Ya dikasih orang. Kalau ada yang ngasih dia makan, nggak ada yang ngasih dia juga nggak makan." "Terus dia kerjanya apa?" "Nggak kerja. Dia pokoknya udah nggak ngurusin dunia. Cuman akhirat aja yang dia pikirin." Kata Rasulullah, "Orang yang mau bekerja keras untuk menafkahi keluarga, tapi dia tetap mau mengerjakan ibadah dan semuanya didasari karena ibadah, itu jauh lebih baik dalam pandangan Allah daripada orang yang hanya mikir akhirat saja, tapi dia sama sekali nggak mau bekerja. Urusan dunia menjagakan, jagakno lho, menjagakan orang lain." Wis ta, sakarepku sing ceramah aku apa sampean kok. Nyong enggak, aku enggak mangkel kok. Walaupun sholatnya top, walaupun sholatnya masya Allah, sujud ini nek wis kadung nyosop, sekali nyosop bathuk mentol telu, nyosop dua kali mentol enam. Wah, poso semcak bendino, berangkat haji dia tiap tahun, dia berangkat umroh seminggu lima kali, iso main Mekah kok. Tapi dia nggak mau kerja. Wah, ini nggak bener. Bukan. Rasulullah kemudian kan bersabda begini, "Laisa bi khiyarikum man tarakat dunya lil akhirah wa tarakal akhirata lid dunya walakin man yusibuhuma." Ya. Kok mantuk-mantuk ngerti artine kowe? Hah? Lah ya ora ngerti kok gayamu ngene ngene. Nek urung pahami ngene lho. Malah bingung no penceramah ngono jenenge. Lo, penceramah ngelihat jamaah ada maksud tujuannya, dipikir nggak ada maksud tujuannya. Kenapa semua jamaah diperhatikan? Ini untuk mengukur tingkat kefahaman. Udah paham apa belum? Ngono. Sebelah kene, nek sebelah kene ya beda. Kenapa semua diperhatikan ya? Karena oh GR. Emang tak akui cantik-cantik sebelah sini. Cuma oon. Lah, udah paham atau belum? Kalau udah paham ya dilanjutin, nggak usah dibolan-baleni, biar lebih efektif, efisien, materinya bisa lebih banyak dapat. Nah, kalau belum paham perlu diulang, perlu diperjelas. Lah, dari mana penceramah tahu jamaahnya paham atau belum? Ya dari sikapnya. Kalau udah paham, nah ini paham. Belum paham biasanya kan ya kayak pojokan kan. Ini jelas mikir ngomong apa. Lah, itu tadi kan aneh dong, saya baru baca dalilnya saja, baru Arabnya yang saya baca, belum saya terangkan, belum saya jelaskan, belum saya uraikan. Nanti wis ngene. Ini kan bingung no wong dong. Makanya tolong bro ya, tolong. Tolong bro, sekali lagi tolong. Nek goblok aja macak pinter. Bingung no wong. Lah, jangan salahkan saya, salahkan yang nyuruh ngumbah tadi. Saya ngongkon ngumbah yo pimpinanmu dhewe kok. Mulane to golek pimpinan sing genah. Ngono pimpinan kok malah ngongkon anak buah iki diumbah, ya sedengan penggaweanku tukang umbah-umbah. Akhirnya orang anak buah tok ya sak pimpinane garap pisan. Ora diundang neh ora apa-apa. Sing ngantri wis akeh. Ya ora sombong, nyatane dene wis ping 3 wek. Eh, gak seneng mbek aku kaya ngundang liyane. Kowe aja ngomong sombong kowe. Iki lek umpama ora aku sing ceramah, ra ngarah budal kowe. Ndek ra ngaku barang. Sing alasan sore-sore iki wayahe masak, wayahe goreng tempe, wayahe ngejangan. Wayahe ngejangan kok nggih pengajian kowe lah. Tapi lek sing teko Anwar Zahid ora ngurusi jangan, ora ngurusi tempe, mbok bojomu kaliren ya ben. Ngono kok ora ngaku. Sing ora seneng ndang minggat saiki. Lah ya wis sampe bar karek 5 menit. Lho kan karek 5 menit waktune. Lho ini selesainya jam berapa? Sesuai arahan dari administrator tadi 4 jam. 4 jam. Wani piro? Wong nambah waktu aja itu ibarat orang kerja wis lembur. Nambah kerja wis lembur. Oh, alase jek ombo ya. Alase jek ombo wani piro-piro. Ya ya. Mulane saiki golek jati tuwek kangelan. Angel saiki golek jati tuwek ya angel. Tibake sumbere no kene iki to. Bojonegoro itu jangankan dari dalam negeri, dari luar negeri itu terkenal kayu jatinya. Bahkan dalam satu hikayat ya, satu cerita Al-Kisah itu, mimbar yang dipakai khutbah di Masjidil Haram itu kayu jati dari Indonesia, dan Indonesianya Bojonegoro itu yang sampai ke sana. Itu dulu. Saiki golek jati sing kualitas, sing tuwa, sing apik, sing galeh-galeh angel. Bojomu kuwi mergo sing tukang ngentekno. Gregeten aku. Kayu jati kan salah satu ikon, rungokno to. Salah satu ikon Bojonegoro, kayu jati. Minyak tambahan Anwar Zahid. Loh, kok modelmu kaya ora trimo ngono. Oh saiki nang lunga we, no Sumatera, no Kalimantan, no Sulawesi, no Papua, sampai nyang Korea, nyang Jepang, nyang dino. Ikon Bojonegoro apa engko lak. Ngono kok. Bukan luar biasa, biasa di luar. Tapi yang duwe anak wek. Tibake bojone wong Perhutani iki lambene do lecek. Mulane sing lanang kuru-kuru, sing wedok delok lemu-lemune. Amo ya wis. Lah wek ya ya. Ndelok jam terus ngono. Panjenengan kene iki jan resek-resek kok. Masya Allah. Lah diharapkan ya kita lebih baik lah. Makanya kalau bicara tentang Ramadan itu ada 3 hal yang harus kita garis bawahi. Pertama inputnya, yang kedua prosesnya, dan yang ketiga outputnya. Ngerti to ra ya wong alasan tidak ngomong ini ya? Ya maaf ya, saya biasanya kan kalau lagi ngaji di kalangan akademis itu ya saya uraikan kan ya sesuai standar itu kalau kalangan akademis. Lah hari ini yang saya hadapi kan kalangan jemburis, beda dong. Tapi ngenyekku kan nyenengno we. Beda karo wong nek ngenyek ning ati tek yang lara. Tapi rata-rata nek wong tak nyek mbek aku tambah kangen ngono. Kowe nang minggat kowe. Uler ya ngono kuwi uler. Oh liyane wis ape dadi kupu kok saya tetep uler. Mulane kayu jati do gering ya perkara uler. Lah udah. Lah terus tak iya. Para uler-uler sekalian, kalau inputnya kita udah dapet lah, kita udah termasuk lah, setidaknya masuk penjaringan. Ternyata yang direkrut Allah untuk berproses ini bukan sembarang orang, tapi hanya orang-orang beriman. Ayatnya kan ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, bukan hai orang-orang Islam. Insya Allah kita udah lolos penjaringan. Kemudian menjalani proses, ya tadi ada yang berhasil tapi banyak yang gagal. Output itu hasil, nek ngerti. Hasil. Outputnya apa? Ya la'allakum tattaqun. Agar kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Ayatnya tadi dibaca oleh Qori. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nek muni Allah kaya wong sambat kakean utang. Wah. Mbok aja ketok-ketokno nek utangmu akeh. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Bersegeralah kalian. Kon cepet-cepetan. Nek jere wong kene ya, kon kesusu. Gasik. Gasik bahasane wong ndi. Kono wong etanan ya gasik. Kesusu nyandi. Rata-rata nek sampean selama ini kesusune kan ya dua hal nih. Sing kesusu ra kena diempet ini gak urusan mangan ya urusan ngising. Sing kesusumu sing ra kena diempet. Tapi ternyata kita diperintah kesusu itu ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah, menuju ampunan Tuhanmu dan menuju ke surga. Arduhas samawati wal ard, yang luasnya seluas langit dan bumi. Kita disuruh bersegera, disuruh kesusu. Ngono. Nah, nyatanya kita enggak. Kita kalau urusan sama Tuhan itu wis gak patek gatekno modelnya. Buktinya kalau diperintah kita suka engko sik mending nentang, dipanggil aja nggak mau datang. Contohnya kae wonge. Ibu misalnya manggil anak, anak dipanggil mau dikasih duit, ternyata anak nggak datang-datang, diceluk tapi gak moro-moro. Jenengan mangkel napa mboten? Lho lah gak nyaut, ayu bisu. Jong rene jong, le rene le, tak kei duit, meneng gak teko-teko, gak merek-merek. Mangkel napa mboten jenengan? Lah saiki lek sampean diceluk karo Gusti Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rene, tak kei rahmatku, tak kei maghfirah, tak kei barokah, tak kei ridho, tak kei 27 derajat. Lho meneng ora merek-merek. Kira-kira Gusti Allah mangkel napa mboten? Bapak, sampean nyeluk anak apa sampean kei dhuwit, nang anake malah bantah. Pas bawa apa no, mbok dolanan HP, mbok ndelok TV no. Rene, Jong, nyata kei dhuwit, mah ra gadeg. Rene tak kei dhuwit, mah. Mbok apa anak? Kaplok. Cocok kuwi. Wong diceluk apa dikei dhuwit kok ora moro. Lah sampean nek diceluk hayya 'alas shalah, ra gadeg. Diapakno karo Gusti Allah? Untung Allah tidak maha pengaplok. Tapi Allah maha pengasih, maha penyayang. Andaikan Allah maha pengaplok, nyonyor ya sana. Iya. Lah saiki diceluk datangnya terlambat aja bikin mangkel kok. Dipanggil sama administrator. Ngadap jam 9. Jam 11 lagi teko. Ora terima dimutasi. Oh. Hoi. Hoi. Itu padahal cuma administrator KKPH Bojonegoro yang manggil. Lah, ini administratornya jagat raya. Engko diceluk ora moro-moro. Hoi. Diundang resepsi prasmanan, mangane enak. Undangannya jam 1 sampai jam 3. Eh, jam 5 baru datang. Oleh apa we? Uman apa? Kursine wis ilang wisan, resik wisan. Lah, kok sering dipanggil sama Allah subuh jam 4 sampai jam setengah 6. Lah, jam 8 kok lagi teko. Sholli fardhu subhi rakataini mustaqbilal qiblati kawanan lillahi ta'ala. Lah, gak ngono kerinan lillahi ta'ala. Coba, dapat apa kita? Makanya disuruh wasari'u wasari'u, bersegera. Kalau minta ampun, minta maaf, dikongkon cepet-cepetan. Eh, mbah, rapati digatekno. Mangkel ya wis weh. Lah, itu surga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa itu orang-orang yang bertakwa? Ini kalau referensinya banyak banget. Banyak banget referensinya. Kalau ayat ini diteruskan, alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra, orang-orang yang mau berinfak dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Di waktu banyak duit maupun di waktu sedikit duit suka berinfak. Ini cirinya orang yang bertakwa. Loman ora di saat lapang, habis gajian, dapat tunjangan, dapat arisan, sertifikasi, panen, HR, ya padha wae mau wisan kok ya. Pokoknya di saat longgar, di saat banyak duit suka berinfak, bahkan di saat sempit, utang akeh, suruhan sak pirang-pirang, akhir bulan, kreditan, pokoknya wayahe ngono kuwi tetep seneng infak. Untuk menilai ini gampang, sesungguhnya untuk menilai ini gampang. Kita ini termasuk kualitas ketakwaannya setingkat apa? Misalnya ono infak, ono tarikan apa-apa ngono, atine sampean piye, perasaane sampean piye? Ono kardus keliling kok atine, alhamdulillah ono kesempatan infak. Kok ora nang rene to wis tak siapi. Berarti takwamu apik. Lah, nek ono kardus kok atimu tarikan neh. Pengajian kok ngemis bareng. Berarti ketakwaanmu meragukan. Ngono lho. Ono panitia pembangunan masjid nggawa map, kayak mesti apa tarikan, mesti apa tarikan. Berarti takwamu meragukan. Ditarik, "Bu, ini dari panitia masjid." "Aku kan wis. Kok saya ditarik neh?" Padahal wis iki 2 tahun yang lalu. Berarti ketakwaannya meragukan. Mohon maaf, orang yang bertakwa itu menyadari bahwa pada rizki yang dititipkan oleh Allah kepadanya ada haknya orang lain yang harus diberikan, harus disalurkan. Kalau nggak disalurkan, jadi balak, jadi musibah, jadi bencana. Wong iku lek gak gelem infak, gak gelem sedekah, gak gelem berbagi, halo halo, itu padha karo disuguhi kacang dipangan sak kulit-kulite. Wong apa jenenge? Geragas. Mohon maaf ya, jujur, izin Pak Administrator, tanpa mengurangi rasa hormat dan bukan bermaksud membeda-bedakan, jujur ya, rata-rata saudara-saudara kita yang beragama Kristen itu lebih sugih-sugih daripada kita-kita yang beragama Islam. Nggih napa mboten? Tak buka rahasiane. Meneng wae. Iki ana sing nyimak iki. Dalam agama Kristen, saya itu punya sahabat, wah, kaya, top, tapi dermawan sekali. Beliau Nasrani. Dia bilang, dalam agama Kristen itu ada dari 10% dari penghasilan itu merupakan hak Tuhan yang wajib diberikan. Karena ini hak Tuhan. Jadi kalau ada 1 juta, itu yang 100 ribu adalah hak Tuhan. Kalau ada 10 juta, yang 10 juta, ya 1 juta. Kalau 1 juta itu yang 100 ribunya hak Tuhan. Jadi kalau 10 juta berarti 1 jutanya itu hak Tuhan. Ini satu keharusan. Di samping itu masih ada lagi namanya persembahan untuk gereja, untuk saudara-saudara yang untuk pendidikan macam-macam, 25 juta, 50 juta, dan mereka-mereka yakin betul bahwa balasan dari Tuhan itu berlimpah jauh lebih banyak. Kita sesungguhnya peluang itu ada, bahkan lebih banyak. Di Islam itu ada namanya zakat, ada infak, ada sedekah, ada hibah, ada wakaf, macam-macam. Cuma prakteke. Saudara kita yang beragama Nasrani, 10% wajib dikeluarkan karena ini hak Tuhan. Kalau kita zakat 2,5% ae lho. Ora usah guya-guyu. Abot ndak karo-karuan. Padahal 100% dari Allah. Cuman disuruh motong 2,5%, yang 97,5% pek-peken, pangan-panganen, untal-untalen, badok-badoken, cek. Cuma disuruh ngeluarin 2,5% aja nggak mau. Makanya saya itu kalau gimana ya mengatasi krisis perekonomian di negara kita, udahlah, kita mayoritas beragama Islam, taruhlah yang sudah berkewajiban untuk mengeluarkan zakat itu mau menjalankan kewajiban itu sesuai prosedur syariat, selesai hutang negara. Ngarai kowe iki medit-medit gitu. Yang 2,5% saja ini loh, selesai kok. Mau meneng. Oh, kroso. Hoi, hoi, eh, ibarat gini loh, mau disuguhi kacang dimplok sak kulit-kulite, dikei gedang ya dipangan sak kulit-kulite. Kalau orang bertakwa enggak, dia sadar ini ada hanya orang lain, harus saya salurkan. Ibarat mancing, Pak, mancing ya dapat lele ya mancing, pancing-pancingnya dewe, golek pakan dewe, tenagane dewe lah, metungkruk ora karuan ngono nggone, bareng ditarik wer, oleh lele sak lengan, digawa mulih. Ini kalau orang bertakwa sadar bahwa lele ini bukan haknya dia saja, tapi ada haknya kucing. Iya, ada haknya kucing. Dan memang kucing itu kalau lihat orang bawa lele itu otomatis dia merasa punya hak. Kucing kok ngerti lelemu gondal gandul ngono ya. Lele oleh mancing iki kucing mesti totok elek, ndase lek, buntute lek. Kalau dikasih beneran seweneng dia, "Makasih, hakku udah dikasihkan, silahkan nikmati dagingnya, saya nggak akan mengganggu gugat, itu hakmu daging itu, soalnya wis dikasih," ngono. Tapi atik jagakno piye ya, maksudnya neng pemahaman sampean. Jadi kucing itu kalau ada orang dapat ikan, dapat lele, itu dia merasa punya hak. Tonggomu yang ngono. Sama oleh duwe, oleh rezeki ini, tonggomu yang rumangsa duwe hak. Ana wong tuku mobil anyar, mesti tonggomu lak ngene. "So apaan selametane? Saapan syukurane?" Pancene tonggomu modele kucing kabeh. Ngono. Ngerti kok ADM mobilnya anyar, mesti, "Ah, bentar lagi syukuran nih," ngono. Nah, itu kalau dikasihkan yo aman, padha karo kucing mau dikai jatah ndas kok. Aman. Tapi arep-arep ndas ora dikai, arep-arep buntut ora dikai, mesti ngancam, "Titeni mbok tinggal turu tak entekno sak daging-daginge." Tanggamu yo ngono, sampean oleh rezeki ra diciprati babar pisan diancam, "Tinggal lunga resik donyamu." Ya ora dicolong dhewe ya ditekakno kancane. Iku otomatis wisan ngono iku. Wong kucing nunggoni wong mangan e, ndase lek ora dikeki. Ndase dipangan. Eh, menawa oleh buntut antenane. Buntut lek, buntut lek. Lah kok buntut disesepi. Rilek, rilek, patil lek, patil lek ora dikeki. Ngaleh kluyur-kluyur ambek miso. Mati yo. Krungumu meong asline mati yo. Nanti kon mati sampean. Eneng menungso kaya ngene iki, nek gak wong alasan ya ora eneng ngene. Lah, saiki to akeh kucing sing ra uman jatah, soale iwak saiki modele di presto. Sak ndas-ndase, sak buntut-buntute, sak ririne dimplok kabeh. Kucing ra uman, wong di presto. Iya. Nah, kita harus punya keyakinan yang kuat. Makanya terusannya kok wal kadhiminal ghaidha, mampu menahan amarah, wal afina anin nas, mudah memaafkan, tidak jadi pendendam. Pokoknya yang lalu biarlah berlalu, jangan sampai punya prinsip tiada maaf bagimu. Dadiya godhong moh nyawuk, moh nyuwek, dadiya banyu moh nyawuk, dadiya onde-onde moh ngemplok. Ojo sampai kayak gitu, tapi yang lalu biarlah, sing wis ya wis, beda pilihan bupati, beda pilihan gubernur, ya wis, wong beda saiki ya ayo bareng-bareng ngono lho, ora usah gegeran, ora usah nyek-nyekan. Wis ya wis. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka orang-orang yang berbuat kebaikan, introspeksi diri, memperbaiki diri terus-menerus dengan keyakinan tinggi. Orang bertakwa itu salah satu cirinya yakin, yakin kalau perintah Allah menyelamatkan, yakin kalau larangan Allah mencelakakan, yakin kalau perintah Allah dikerjakan dadekno selamat, mulya, yakin kalau larangan Allah dilanggar mendadikan celaka, sengsara. Mulane gak wani melanggar, gak berani melanggar. Kenapa kita berani melanggar? Karena kurang keyakinan. Ibu, Ibu, wong wani nglanggari mergo mboten yakin. Jawab, jenengan ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku marai mlebu neraka? Nah, jenengan nggih tasik nate ngrasani? Jare ngertos. Merkilap bendino. Mergo ora yakin. Nek yakin ra ngarah wani melanggar. Pak. Woi. Ngertos mboten nek mendem kuwi dosa? Kowe kok sik tau ngono. Ngerti nek bohongi dosa, tapi kenapa masih mau berbohong? Ya mergo gak yakin. Nek yakin demi Allah nggak akan berani melanggar. Karena yakin kalau itu bahaya, nggak berani melanggar. Contoh, ono kabel listrik udo, kabel listrik lho udo ora buntelan, sak jempol sikil, meling-meling ngelewer, pinggir ono tulisane, awas bahaya, tegangan tinggi. Terus sampean ning sandinge ngono. Terus ana wong sugih teko, nggo duit 10 bendel, sak bendel 10 juta. Berarti nek 10 bendel 100 juta. Wong sugih ngomong, "Mas, gak butuh duit, Mas." "Butuh, Pak." "Arep, Mas." "Purun, Pak." Kowe nek gelem ngemut kabel iki, Mas. Wis ora usah mut, dilaten ae. Mbok dilat pisane tak kei sak bendel iki, Mas, 10 juta. Mbok dilat ping pindho rong bendel 20 juta. Mbok dilat ping 5, 5 bendel 50 juta. Kowe dilat ping 10, nyoh iki 10 bendel pek kabeh 100 juta. Mbok terusno nek ndilat, aku mulih njukuk dhuwit neh. Ayo sampean dilat napa mboten? Dilat nyoh pengen beledos kowe. Kenapa rawani dilat? Mergo yakin kalau itu bahaya. Mulane rawani melanggar, wong yakin nek itu bahaya. Lah sampean iki wis ngerti nek ngrasani kuwi dosa, gak disenengi Gusti Allah, mari mlebu neraka. Lah kok sek ngrasani ae? Kuwi padha karo sampean ngerti ning kabel listrik udo keling-keling bahaya tegangan tinggi, tetep mbok emut. Mulane tak arani ayu tapi oon. Wis ngerti nek ngrasani dosa ya sik tetep ngrasani, gak tanggung-tanggung. Ngene iki sing ceramahe dirasani kok. Anggete aku ora ngerti. Aku lagi teko nek dikeploki ngono kuwi ana sing bisik, kok ora padha ya karo TV. Terus dapat gak ngono ana terusane kok pinggire. Iya ana TV ketok ireng. Kae le wonge kudunge abang kae le. Tapi ya ana sing ngene, tibake ganteng asline ya. Yes. Makasih. Nyatane kowe muni ngono to, gek meng. Anggete aku ora ngerti ngono. Wis ora ngrungokno omongane uler aku. Kita itu tahu, tapi kita masih berani melanggar karena kurang keyakinan. Ngono lho. Nek wis yakin, gak mungkin berani melanggar. Diterusno neh. Nek ana gambar ya ora ngono. Ta, tenan kok bengi do ngipi petok aku kowe. Jemberen aku ngono. Makanya terusane walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Saterusnya niku pokoknya melakukan perbaikan terus-menerus. Hari ini harus lebih baik daripada kemarin dan hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Hidup jangan sampai punya prinsip aku masih seperti yang dulu, aku begini engkau berarti sama saja. Cara Jawa nih sami mawon. Nek diterusno bokonge Mbak Mi dintup, itu namanya kan nggak ada perbaikan. Harus ada dinamika ke arah hidup yang selalu lebih baik, namanya berkah. Berkah itu selalu bertambah kebaikannya, harus seperti itu. Wes sakmene ae moh moh moh. Wis ana hitungane dhewe-dhewe kok. Pak Adem sampe ana sing ngrayu, "Mimi, Mimi, aku apa dimiki?" Ya keri kabeh, Bu. Wong ngrayu ngajak ngaji ceramahe ben terus kok, "Mimi, Mimi." Aku lagi iki lho ditawani mik ngono lagi. Ceramah ya ono ya ini. Masya Allah. Sembuh. Gek meng mik-mik ngono kok. Ya Allah. Yes, mudah-mudahan proses tarbiyah dan pelatihan Ramadan ini betul-betul membawa hasil yang menggembirakan. Berarti lek wis mari tak umbah kaya ngene iki, sudah saya umbah. Tambahi. Masalahnya gini lah, kalau beliau sendiri yang ngumbah urung karuan mandi. Kadang-kadang anak buah itu diumbah sama pimpinan itu nggak nerimo, tambah nesu, tambah ngamuk-ngamuk. Karena di depannya ya siap, ya, siap, ya, tapi di belakangnya kurang ajar. Wong anyar macem-macem. Aku sapal anak buah jenengan ini ngono kuwi modele. Tapi kan kalau saya yang ngumbah kan mereka nggak mungkin berani bantah. Wedi kualat. Loh. Padha wae jarene. Tolong situk kuwi titeni. Berarti lek ana apa-apa provokatore ya kuwi. Berarti kate ana pegawai ngajak demo, ngajak protes, kuwi sumbere. Wis cetha wis anu. Wis cetha wis anu, wis gampang. Wis enak, Pak polisi tenang, polisi hutan tenang, kae tersangkane no kono kae. Wis, matur suwun, subhanallah. Sore ini betul-betul luar biasa. Betul-betul spektakuler. Mudah-mudahan di bawah kepemimpinan beliau, KPH Bojonegoro ini makin sejahtera, aman dari blandong-blandong. Nah, iki mandi, soalnya ratune blandong no kene. Melok amin kan berarti kan tobat toh berarti. Lho, hutan wajib dilestarikan. Lho sing nggarai banjir, tanah longsor macem-macem yo pathoke ngono. Alase, kayune, wit-witane enteki kabeh kok. Marai salah dhewe ngono kuwi. Uler. Wis salah sapa ae. Wes ra sida ndonga iki. Ibu-ibu ana sing ngompol kok. Apa metu isin deh. Ya Allah, nyun ngapunten Bapak. Yo niki mergo kula kangen sama beliau. Tak enteni hidayahe. Bukan hidayah yang pakai kerudung, Pak Daniel. Kok nang hidayah pakai kerudung. Ya. Nama Daniel, Daniel itu salah satu nama, salah satu nabi utusan Allah, pejuang di jalan Allah, luar biasa. Kalau Bapak baca sejarahnya Lailatul Qadar, itu kan gara-gara ada nabi yang namanya Daniel. Daniel kalau dalam Arabnya itu Daniel, tapi dilatinkan menjadi Daniel. Biasa. Ya memang begitu. Dawud dadi David, Yusuf dadi Yosep, Yunus dadi Johannes. Kowe diomongi wong guyang-guyu. Ini bener nek gak bener ya gak tak sampekno kok. Yakub dadi Jakob, Jakobus. Ngandare. Ilyas yo Elias, Sulaiman Salman, Solomon. Lho emang begitu. Mikael yo Michael, Jibril Gabriel. Ora ngerti ya wis. Nah iya Ibrahim Abraham. Kok tekan Anwar Zahid ya? Nek Anwar Zahid wis asli Arab. Maksudnya Arab iki asli rakyat Bojonegoro. Timbang kowe Sumini ngono kuwi. Asik pokoknya bojone wong perhutani iki asik pokoknya. Insyaallah matur suwun. Tapi sing resik-resiki jelas pangkate sing rontok dhuwur, bojone sing minimal kasih, sing resik-resik minimal kasih. Ketara nek sing jemburin-jembure sih ya. Oh ya paling ya tukang resik-resik ngono ae. Ajur ya wis kok. Mulane to mulane aja mbeweli ae. Aku sapian ngono ae kok. Wes ngapunten ya sengaja memang kula komunikatif ngene iki ya ben nambah raket sedulurane. Padha Bojonegorone kok. Ini aku nek di luar Bojonegoro ya ora kaya ngene. Soale iki lah ya kan padha Jenegorone. Wis marah yo dheke ngono. Nggih, matur suwun, muga-muga keluargane tambah sakinah mawaddah rahmah barokah. Nggih, kerjane bernilai ibadah. Nggih, pesan saya apapun profesi kita, apapun pekerjaan kita, niatkan mengabdi. Mengabdi kepada Tuhan, mengabdi kepada Allah, mengabdi kepada negara, mengabdi kepada masyarakat. Itu semua akan tercatat sebagai amal ibadah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'alna minal a'idin al faizin salimin al ghanimin al aminin. Allahumma ij'alna min as-su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Allahumma sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirati wa fitnatihima. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih, segala salah khilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.